rumah tangga bebeneran. Jangan di awan bengi keluyuran. Bos TS Mart dalan-dalan bos Brili. Bos Brili Mamai Maldini dalan-dalan serombongan rekan panitia. Mamai Krisna bos Naskor. Mamai Dio, Mamai Dio. Mamai Jihad singgo albarokah. Pegat balen Mama Jihan sampai wis entong talake Mama Jihan warung sebelah gunung rima tukatan wis kuduni warung sebelah kaja tukar bapak tuane kinai bapak tuane kinai warung sebelah sing paling sayang kanggo warung sebelah akibati gawise ninga batin sing de warung sebelah aja tukar lara hati pengen si gunung diri kanggo sing de warung sebelah priwene keturunan gawis ninga kari Mamai depan mari minumi mamai nopal lanu galukalane ingat turunan anak kewis gede-gede kanggo bundai nopal pegat balik sampai wis entok Nok Meli Gula terima pengatan wis kuduni Baleni maning mama liyo anggar kaya sing dingin sing duwe segalengko mama liyo akibatnya mama leo gawin nyiksa ngebatin Mama Leo sing duwe segalengko lara hati pengen si bunuh diri Bapak Tuane Jihad priwene keturunan yang ditinggal kari Bapak Tuane Jihad orang Bapak Tuane Jihad Reni Putra sayang selalu ugal-ugalan Sing gue Reni Putra Bos Brili mari minum Reni Putra lan ugal-ugalan Reni Putra inget Kanggo Reni Putra pegat balik sampe wis entok talake sing duwe Reni Putra kulan rima pegatan wis kuduni Reni Putra balik maning Reni Putra angger kaya sing dingin sing duwe Reni Putra akibatnya gawe nyiksa ninga batin sing duwe Reni Putra lara hati Mimi Kendi priwen keturunan Mimi Kendi kang ditinggal nyari Mimi Kendi orang nyawang bos sayuran selalu ugal-ugalan Mama Yari sing duwe buntut coba kang
mamai Aris, lano galani mamai Aris. Ape bontot mamai Aris, mamai Aris, pegat balik mamai Aris, sampai wis tok kalah ke sing dewa warung sebelah, sing dewa warung sebelah, kulan rima bukatan Luis kuduni sing dewa warung sebelah, sing dewa warung sebelah, baleni maning sing dewa warung sebelah, anggar kaya sing dingin bunda inopa. Sing dewa warung sebelah akibate gawe nyiksa ning ngebah.